Halo guys, kembali lagi. Wih, bersama Mas Fiski. Ada Dek Jihun. Wih, ada sing angop. Ngantuk ya guys? Iya ngantuk. Ngantuk guys? Iya, ada Arhan. Ada Mas Beril, Mas Riko. Ada Mas Hanif, Mas Rama. Ada Mas Elvan, ada Mas Reksa, dan ada Mas Iqbal. Wih, CEO yang menyamar ini guys. Iya. Ada Mas Iqbal, ini memakai apa Mas Iqbal? Kepala macan. Wah, Mas Iqbal pakai kepala macan. Ada Mas Reksa memakai wah double ini guys. Mas Elvan memakai barungan Devil merah, kok barungan Irma piye tau guys. Mas Fiski Mas Fiski memakai barungan apa itu Mas? Waduh, bandengannya kok besar banget ya Fis. Lah apa iki? Oh kecil, tak kira besar. Ada Dek Jihun memakai jadi pecut deh. Pecutnya warna apa itu Hun? Merah hitam. Pecutnya panjangnya berapa? Waduh, 30 meter. Mas Rama. Wah, Mas Rama memakai telon putih. Loh, Mas Rama kuat. Wah, kuat. Ada Mas Hanif memakai barungan. Wah, Mas Hanif memakai barungan jenggotan. Terus ada Mas Riko memakai barungan Wiyu. Ada Arhan. Halo Arhan. Wih, Arhan ini jadi apa ya? Wah, buntutmu kau. Wah, dia buntut aku. Terus Mas Beril memakai barungan. Wah, barungan kodo. Ayo Dek Jun dipecut. Bun. Wedi pin. Aduh. Duduk. Ya saiki Mas Beril, Mas Fiski, Mas Elvan, dan Mas Rama. Ayo Mas. Yo Mas Fiski. Kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten salebetipun. Yo wes yo duduk yo Mas Fiski, Mas Elvan, Mas Rama, yo duduk. Yo saiki Mas Hanif karo Mas Reksa. Enak iso nganggo dhewe. Torojo. Somengkira saka sakai. Duduk. Ayo. Duduk.
Adikmu ndi lho? Tekene Mas. Yo wes yo Mas Yenip karo Mas Reksa. Yo, ayo Mas Iqbal. Mana Mas Iqbal? Yo buntute. Buntute sapa? Van? Van? Ayo Sa. Oh, ayo Bang. Mare ora kok pusing aku. Ayo Le. Yo wes yo Mas Iqbal. Yo Mas Biril. Karo Riko. Aja mbok tibekno engko aja ahan aja. Ahan karo Mas sing gede-gede wae engko. Lihat Mbak Irma toh, lihat sini toh. Gak iso emang. Ciun. Moro Paroko, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenipun inggih rabi sumpek ya. Ampun mlebet wonten area pentas baranan ring. Keranten panggenipun winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumadane karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mboten tekaten. Nuwun kali kabesanipun kampus para pamirsa menika wonten sampeyan nemuan sebuah HP. Yo wes yo Beril karo Riko. Ayo diciun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komentar, dadah.